Inggih menika kula ngaturaken langgami impenku ki mergo enek larah-larahe Pak De. Larah-larahe pripun? Jaman semono aku arep ketemu arep dadi manten karo bojoku ki aku ngimpi sik ngono lho. Ya Allah ya Rabbi. Aku ngimpi ketemu bojoku wah wong lanang kok yo gandenge ngono-ngono. Jenengan niku? Heeh. Alah, Dek kaya tenan-tenan ngono lho, Nah Dik. iya. Kula demeng karo bojoku belas ora ngimpi. Langsung nubruk. Alah. Nggih pangapunten menika kula sak kanca Delima campur sari ngaturaken gagrag Surakarta ya Pak De. Gan iki klebet Ngayuk Jakarta Jakarta nggih. Mbok pilih mangke beneh kalian Ngayuk Jakarta tapi saderengipun nyun agungi samudra pangapunten. Ning insyaallah Surakarta menika rada klenyer-klenyer De. Lah iya. Insyaallah penyanyinipun Delima siang punika mboten nguciwani kok Bapak Ibu. Mboten. Keranten penyanyinipun ayu-ayu prawan-prawan nom. Nggih, menika prawan sedaya. Pilihan sedanten. Prawan suwek ya. Apa ngono aku wis tak lim kok. Lah iya. Pun lajengaken? Lajeng semanggaken. Matur sembah nuwun Mbah Eni, Hanji Karono wonten ing punika kepareng